iki kira-kira gambar apa? Gambar gotong royong. Terus apa cangkriman? Tong yong reng reng. Iki apa? Gedeane apa? Cangkriman tong yong reng reng. Ana sing ngerti? Gotong royong. Gotong royong. Bareng-bareng. Bener. Bareng. Nah, coba digantekke. Wujute cangkriman kuwi ana papat. Sing pertama kuwi cangkriman wancahan tembung. Apa toh cangkriman wancahan tembung iki? Coba aksen 5. Coba aksen 5. Coba Mbak dibaca. Jelas. Cangkriman wancahan tembung.
dielus-elus, anake diindak-indak. Bantangane apa? Ondo. Ondo. Sapa sing jawabane ondo? Oke. Bener. Jawabannya ondo. Mergo nyapa? Emboke dielus-elus, emboke kuwi gocekane. Emboke kan digoceki, anake kan ondo. Sing diidak-idak. Sing di kayak misalnya aku ondo berarti anake diidak, emboke dielus-elus, go digoceki. Terus lanjut siji B. Bantangane gendul. Sapa sih jawabannya gendul? Oke, benar. Jawabannya gendul. Kenapa kok gendul? Mergo orang gue sirah. Bener apa salah jawabannya? Bener. Mergo Purwokati burung suarane apa? Jemek-jemek berarti suarane E. Otomatis jawabannya ngenyek, podo E. Terus lanjut nomor loro B. Wis jam bubuk kilo tebu. Ngantuk njaluk turu. Bener apa salah? Sapa sih jawabannya bener? Oke, sip. Nah, awake dhewe mau wis sinau apa wae? Cangkriman karo parian. Cangkriman mau apa? Bener, cangkriman kuwi padha karo tebak-tebakan. Terus nek parian kuwi? Parian kuwi pantun. Wujude cangkriman ana papat. Apa wae? Cangkriman wajahan lembut, cangkriman iring-iringan, cangkriman plesetan utawa benderan, terus cangkriman ambujur tembang. Terus parian wujude ana 5. Parian papat pondo tambah papat pondo, parian papat pondo tambah terus oke. Saiki sadurunge pasinaon dinten menika kita pungkasi. Patrak dedonga. Dedonga kawiwitan. Dedonga